Tepangaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken miklo Muhammad Ikhwan Udin Sidiki nomor absen 21 kelas 12 MIPA kalih. Kula ajeng nyekaraken tembang Dandang Gula. Yogyanira kang para prajurit, lamun bisa sira anulada du ing nguni critane Andelina Sang Prabu sasra bau ing Mas Pati aran Pati Suwanda lelabuhanipun kang ginelung priprakara guna karya purune kang den andhepi Nuhun Mitra Utama. Sampun matur nuwun.